Tak tulis layang iki nalika langit kebak mendung. Kawan-kawan katon lakon wis ketungku. Nalika tak sawane tamu ing tegal pabangan. Tak aras pipo ing watu kedal. Lan tak kegelademu ing sendang gelaga. Nanging ora Kang Mas. Jebul tresnamu cedhek kaya kali kang kebak padas, ringkih kaya kayu gabuk, garing kaya jati aking. Aku wis ora duwe pangarep-arep maneh Kang Mas.